pagelaran luar biasa dengan mengusung tema Satu Abad Bermanfaat yang akan ditampilkan oleh pesilat-pesilat cilik PSHT dari Batavia Silat Performance dan juga dari kelompok tari Padmataya Isi Surakarta dan juga ada Artasiat Gamelan bersama dengan pesilat-pesilat dari daerah istimewa Yogyakarta. Bapak Ibu hadirin dan saudara-saudariku PSHT yang berbahagia. Sesaat lagi kita akan saksikan penampilan atraktif dari pesilat-pesilat PSHT melalui pagelaran Satu Abad PSHT Bermanfaat. Hadirin selamat menyaksikan. Hambalasah urip bangsaku kalindeh penjajah. Hidup sengsara penuh derita, pikiran tak tenang, hati merada. Bangkitlah saudaraku, bangkitlah wahai bangsaku. Kamilah pendekar-pendekar penegak kebenaran di atas kebatilan. Rawe-rawe rantas, malang-malang utuh, atas tuntas hingga rampung. Puji marang Gusti ingkang pinuji asong kidung marang Gusti ingkang pantes jinunjung caos hormat marang Gusti ingkang pantes dihormat. Pinuji
Paduka Gusti kawula kang apa kalisa panandang yakti bagyo mulya dadi setya rantang runtungan runtung rentengan bebasan untung pinalangnu atur sinawernu kanggo labuhe negara persaudaraan tiap atur terate budidaya bangun nusa bangsa jaya jaya wijayanti Suprapto tekap dharma stuti Ayo, setindi Gatotkaca Wantarja. Ayo. Padha sedulure iki. Anak Werkudara. Ayo. Siji tangange, siji adine. mandek mandek kowe cah nom-nom padha padudon rejegan kowe sedulur kowe sing kudu rukun negara iki butuhke kowe ora padha regejegan padudon rebut balung tanpa isi anggepmu kowe wis seneng yen iso ngalahke sedulurmu iya Ora perkara seneng karo susah. Mergo butuhe dhewe-dhewe. Iki lho wayang minangka gambarane wong urip. Gatotkaca Antareja tau padu merga beda panemu. ning kudune ana rembug bisa dirembug apa kowe padha lali yen kowe iki tunggal banyu biyen sing kok tudingi apa ayo kowe tunggal banyu
kowe padha-padha anae Werkudara, wong jujur, wong utama. Yen kowe ngakoni anae Werkudara, anae wong jujur, gene kowe padha krengan. Rukune gampang ning pitukone. Pitukon. Pitukone rukun mung kudu sabar lan ikhlas narima. Dene kowe ngerti. Mula kaya dene Rikala Sang Maha Guru Ki Hajar Harjo Utama isih sugeng paring dawuh marang awake dhewe kabeh. Klumpukna sedulur tunggal kecer gawe wadah sing kuat lan lestarekno ajaranku. Tak sekali. Oh
Jangan lupa support ini channel dengan like, komen, share, dan subscribe, serta aktifkan loncengnya. Salam persaudaraan, PSHT Jaya.